Kula sinten? Kula sinten? Dah. Iya monggo. Tekan di Teko omah iki. Dah, aman di mah Bandung. Dadore ini ono apa iki? Nyelakno tetakon itu. Kan iya awakmu tuh iki gurung tak takoni. Tak apa, Wi? Takon umpamane awakmu sugih ya. Duitmu iku akeh. Terus kali mbok gawe tuku apa? Iya, aku sugih duitku akeh. Para taku duitku miliaran. Kaya apa ya? Triliunan, kaya miliarder, triliunader. Iya kasnya. Tuku. Saya tuku motor sama aku. Piro ngono? Lah aku tuku karena menanggung lah aku. Piro? Selawe tak tuku kabeh lah. Ya sapa yang Motor akeh kok bingung sih. Tak kayak babuku ya omah. pembantu? Iya pembantuku itu. Pembantu ndak mah niku piro? Kabeh lah kayak itu ding bantu kono lah. Piro ya? Selawe ya no? Ono 23 lah iku sing telu tak kayak diponakan dik mburine omah iki. Nang kan oleh bojo lah. Bojo yo aku dhewe akeh dadi wong sugih. Bojo gak nanggung lah aku. Bojo golek bojo papat aku kan. Bojo siji yo seni, bojo loro kurang siji. Bojo telu sik tambahi, bojo papat mateni. Lah duwe ngono ku sing liyane gawe apa iku? Mestine kan ono ae luwe. Wakeh Ya tak dum-dum. Ya tim piatu nang rondo-rondo iki. Rondo-rondo teles ya tak rapi tak tulunge. Ya tak. Lah terus lek duwemu entek Ora bingung lah aku duwe entek. Gampang. Ya kari ngayal tok lah. Tapi bohong.